merah muda dan biru. Malatus balon hijau trip. Super. Lele. Hus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Dimas Channel, channel Jawa Sing. Sik le, sik yo tak tinggal. Aja sik ole. Yo. Sik le premot aku. Wes ole. Sik aku aja lupa. Eh, iki apa? Eh, wes. Wes. Gasai. Mataku. Wes. Udah kaplok ndas boleh. Iki permainan urung mulai. Iki urung mulai kok. Wis. Iki urung mulai. Iso sabar ngono. Wis tak lindungi tak ngene. Oke, teman-teman, hari ini mau kita bikin konten lagi, konten. Aku wis lembut. Ora kondusif. Ya wis, iki ra kondusif. Janji se aja anu janji. Ayo, janji, saling janji. Aku urung pola. Wis. Oke, jadi teman-teman, hari ini mau bikin konten lagi, guys. Sudah ada 100 nyenean sekarang bro mau. Halo. Kalau jaki ki lho. Kita sudah mengisi ini 100 ya guys ya. Ini. Jadi dina iki awake mau bikin konten apa dhisik iki. Sabung lagu. Sabung lagu lho Mas iso. Lagu ae. Ora apa-apa lah. Tenda biru, tenda biru apa lah? Gak apa. Mandek ning sapa? Tenda biru kabeh. Tenda biru lho. Wes ayo home sik. Ya mi, Pak. Home. Eh. Sambung ini sepenting nyaut ayo. Iya. Orang perlu satu lagu gue buat sambung-sambung. Nah, tapi nek kleru yo langsung sawat. Mamane lho, bener. Semen lho, seret mamane iki yo. Tangki gajah-gajah. Gajah kecil. Wah, gitu. Nah, ngono lho. Gajah, maksudnya... gajah. Rene tak kaploki. Nah, ora ale ya. Gajah. Ya yo. Oke, ngono yo. Oke, yo saya saiki home. Semenang langsung yo. Yo. Eh, mugle ongkos e. Yo, kosong. Apa langsung? Tik langsung wes ngene searah jarum jam. Enggak usah langsung searah jarum jam ini. Yo, mending tik langsung searah jarum jam. Yo, mimpi nang ngene. So, sudah. Nek ini kok aku menang yo. Yo kowe. Muter ne. Wes arep cilo. Kowe. Apa? Yo kowe angka kan? Angka. Nomor lah. Nomor aku tik. Putih. Aku berarti kowe ora podo. Ora terlalu gitu. Nomor 3. Wes, ayo Cak, saya berarti rene yo. Ya wes, ayo. Eh, iki sing gak kena gini kabeh yo. Sabu ya. Sing gak iso. Sing gak iso gini kabeh. Yo. Aku lho kira kentek. Yo ora, maksud e iki yo, semisal gajah iki gak iso, iki mau gitik kowe. Ora usah mo. Yo lembut ae, Cok. Yo lembut lembut to. Ora iki lembut ora. Saiki saiki ayo. Lembut ora. Ayo iki kok. Iki aku lho. Yo aku sakit sitok saiki sitok. Aku lembut lele. Yo ayo. Ayo, ayo cak. Ayo mulai yo. Yo. Ngancani nanging ora iso duweni. Aku ra iso. Aduh, lewat. Ya Allah tiba yo. Ayo. Untuk aku dah. Kenapa ya? Wah, aman noah. Ayo, ayo. Ya, iki. Ya aku ae nomor loro. Terus engko telu. Aja sekek lagi lho. Kene iki wis ndop tuwek kok. Lah mau iki wong telu ne. Ya wis. Iya. Aku iki cah nom nom iki. Putar 4 5. Ya ayo. Wis ya. Pancene kowe babu. Bener. Babu bener. Babu lho. Pancene kowe babu nuruti ibumu jare nek ra ninja
Ra oleh dicinta. Apa kaya ngene? Susah e wong kere arep nyanding tresno. Jalaran. Ayo Mas Aryo. Ayo pisane lho yo nek dite yo. Yo. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan Malatus balon hijau trip. Ya pasau. Wes. Ora trimo aku perse. Nene, iki mesti loro-loro. Oh, iki loro-loro. Malah tercela nih. Wah, ayo. Edar. Kamu lagi. Raimen ya. Kata lu lagi. Lagi sih. Oh we. Oh ya. Ayo mau. Ayo. Kamu mau menang kau PR Rara. Ya ayo. Ku pulang malam karena tak tahan mencari hiburan. Cicay. Cicay. Aku apa? Double ini. Aku mangan. Pertama gak pola serang terus. Ayo. Ayo. Komen garing go. Ayo. Tujuh. Ayo. Ayo. Apa nih? Ke arah. Ngapo? Wes. Ayo. Telak lele. Cici. Ayo pakai cebong lele. Ayo. Cebong lele. Orang apa? Ayo. Aku ki mati. Ayo pak. Ayo pak. Ya ayo kakek, ayo. Eh durung ana iki. Yo. Lingser. Iya. Ayo kakek. Terus, lho. Sik balen yo. Lingser. Wengi. Yo. Lirane tansah. Kuwi apa nek lirane tansah kene kali aku. Aduh opo kuwi. Ya. Selamat ulang tahun. Eh lanjut ae piye kuwi? Lagu ne Lingser Wengi. Terus sepi durung. Ora aku bisa. Turu. Sopo ki aku? Ya. Oke, aku yo. Boleh, ayo. Di matamu masih tersimpan kenangan. Wes gak apa-apa. Mending genten le yo jul aku. Wes aku yo. Heeh. Entek ro.
I can be tough. Hah! Kapok merapok banget. Tapi yes. Alah ya. Mari kita ngawur. Ini serbuk ini ngawur. Lagunya April lah. Aku ya. Bokoh saiki. Ayo. Gegarane wong akrab. Iki aku. Gegarane wong akrab. Kuwi lagu pelok iki lho. Ayo kuwi. Ayo. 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 Tenang aja. Kuce-kuce hutahe. Keren lagu kuce-kuce hutahe. Masa kucek-kucek. Masa kucek-kucek. Bukan Andi mau. Enak lah, yo, enak lah, yo. Goblok banget. India lagi. India yo, Indonesia le. Yo wes Indonesia, sayo. Indonesia. Gendang jeneng wong. Yo wes sayo, piye penae? ABC. Esek ngedorno sik kok kabeh. Iso. Wis piye apa? ABC ae apa lagu? Lagu ya ABC. ABC terus apa hewan? Oh. Iya. ABC buah. Tebak huruf. Eh kok sik kuwi kok ketan liyane ae. Yo sik. Lagune. Lagu sing lagu Bang. Lagu-lagu sing anu lah, sing rock kabeh lah kudune. Indonesia, Indonesia. Ben ado cuwi lho. Ya wis ayo. Lagu-lagune Deni apa sapa ngono lho ora apa-apa. Deni Batang. Pantai sih, nganu lho. Utak kebleng, sih hanya. Ayo pak, tiga, dua. Aku tak biasa bila harus. Harus apa? Harus apa? Harus apa? Harus apa? Harus apa? Bila kau ada di sisiku le, ya bro. Ayo. Nyapo le kekuasaan aku. Ada ugri jak we. Aku yo. Akulah sang prabu. Aku para kayuda. Ala kita buka rek goreng iki. Ha, kro e. Prabu Barata iki lho. Iki wis video. Iki kok April ne jelas aku. Oh, aja Indonesia Indonesia. Lepaskanlah ikatanmu. Ora ikatanmu. Iya, ora ikatanmu sama dengan aku. Ya bener ta? Bener. Bento, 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 bento. Kita kan, biar aku senang. Lepaskan. Bisa jual ya deh. Iya aku deh. Bintang kecil di langit yang tinggi. Tinggi. Matanya menghias angkasa. Aku ingin
terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Ayo kaki, besok juga ya. Serong le, aku tak minum. Tak batas le. Tak batas. Dile le, entai le. Suwen, eh? Di kaki rasa suwen. Iya sih, ah. Suwen. Lo bahasa Indonesia jauh. Orang jamu, jamu. Godong, telo. Suwen, orang ketemu, ketemu. Pisang, wong ini kok wong iki kok gak gumun lah cuwet gak gumun iki Mas ya eh lewat lah terus di Bandung ah men lah kok lek lek aman kok dhisik. Yo. Ora nesta grup. Ya terus ning dino yo. Sik sik nek ono lho enek kalu. Kamar mandi ki ben ini ra yo. Ndi? Kayak kamar mandi. Enek ketok ya. Lho kene angel banyu kamar mandi. Kalau kalau kalau. Kalau enek anu pralon. Enek keran yo lho. Kresek ya, Dor. Kresek ya, Dor. Wes, guys. Iki aduh. Anu banyu ya? Kene iki larang banyu. Ora enak iku. Wah, kau lele. Lele ada lele. Le. Jajak kalu kalu. Kene keran jeng. Kerane sakit mboten. Dit. Lah iki kerane sakit. Sakit nggih. Sakit. Iso mas, mas. Bismillah. Iya, enak lele. Awak apik weh. Iso le. Iya, Oh, kat mau nadu butek terus. Iya, Rob. Lagi dicak aku nek iki digoreng dari crispy dijake karo haripan. Biar aku so tetep anu apa jenenge? Pengen. Lha modele tuh. Aku pengen dewe-dewe ketemu gegaraning bang. Iki aku malah suluk bereng iku. Meletus melon hijau. Trit bang, kok trit. Dan pendungan di sebelah besar trit. Lele, gegerku benak dong lele, tolong. Wah! Wes, lele. Itu. Kamu sok ketenang kok. Sebar sih kabeh. Tadi mas kamu kok jalan. Cak. Aku urung. Lele, aku ya urung lele. Urung lagi lele kata aku lele. Aku cok. Wes piye lek kowe rusak dhewe penak mengko. Seperti jual katrok. Mana kok kok pasir deh. Kata itu lur sih ini. Bang itu bang apa? Ayo lu. Eh. Ganti katrok aja sing anu sing ngepet Mas Udo. Heeh. Wis perang kulit gue. Iya. Yo. Sesek ben kan. Lele. Pereh iki mripatku. Sabar Lele. Woi mau tak enteni mo. Kita makan apa?
Jaging resi itu. Oh, alah ngawur. Oh, gimana di omok-omok iki? Rebun pasir mong. Cak. Rebun pasir. Ayo, mesti jalan laju les. Ayo, ayo. Eh, gas koper, per. Iki lho. Per apa tapir? Lele per sore dicinta ini. Wes nang wes resik jak. Wes tak cimi. Lele. Ayo, Pak Ben. Mari, ini kita saya yo. Ayo, ayo.